Niko Miss napa Mister? Napa Misterius? Menika tasih kenyo dados Missis. Missis, oh nggih. Isi roti menika Missis nggih. Nggih. Sekeng dalu Mbak Limbo Mak Cange. Nggih, sekeng dalu. Nah, bingah tanpa upami saged sowan wonten Pengadilan Tinggi Yogyakarta. Nggih, rak sami sehat to, Mbak? Sehat. Deg-degan mboten sewanten pengadilan mriki. Lho, lah nggih ngoten. Deg-degan, Mas. Nek mboten pitados mak demok niki kula kula deg-degan ora jek. Aku nek karo dalang sing kono rada santai pri. Heeh. Nek dalang sing sisih mriki iki aku nyawang pasuryane kaya ora tekan atiku. Lah ngapa ta, Lek? Lah rahimku langsung kram lho. Wih, kok iso? Lah piyai bagus, pinter, lomo, grapiak, jenis seniman. Ngemong. Ngemong. Satu lagi. Kenapa? Beliau Yung Cangik pikantuk kanugrahan saking Museum Rekor Muri Indonesia utawa Museum Rekor Indonesia. Kenapa menikah? Dados salah satu Hakim Agung beliau yang mulia, tapi bisa dalang dan multi talent. Tepuk tangan untuk Yung Cangik. Biasa. Ya iya multi talil pas. Nggih. Wo suarane iso mancala putra mancala putri kok. Nggih. Sing tak remeni karo Pak Yanto iki ora tau duka urung tau lho aku ngerti Pak Yanto iki lho. Iki mau sedina duka ping 10 ya. Lah duka niku nek do nasar-nasar nek kaya kula kan mboten ate neko neko to lurus-lurus lepeng mawon. Duka yayasin iki. Sing go pangadat duka napa kok. Nggo nek disuli Mas Bagong duka yayasin iki piye kaget iki. Ki kebetulan Mbak, ini Ketua Pengadilan Tinggi DIY itu yang mulia Bapak Setiawan, beliau itu dari Klaten lho. Dari Klaten. Saking wedi. Wedi kula saking wedi Setiawan menika. Sembah sungkem kula Bapak. Wis mau wis anu belum? Wis sungkem belum? Dereng. Waduh, coba yang mana? Ingkang menika. Ingkang piyayipun arah sing endi? Nomor lurus kok kene. Wah. Bapak, sungkem kok ya Bu. Nek kleru bahaya kuwi. Atas-atas Pak, dompet Pak. Bapak, sungkem kula Pak, putra panjenengan saking Klaten. Sehat ya Pak. Dalem Mbak Mimin sih, tidak cantik tapi menyenangkan. Karena ada banyak wanita cantik tapi terlihat membosankan kan dikatakan sih Bapak. Nggih. Inner beauty dia sembah nuwun Bapak. Yen sewu sih. Menawi Pak Lukas sih kan pun DJ. Lah apa tak kok golek Pak Lukas? Piyane ya grap ya. Terus mau body language-nya pas anu ngendikan ki lho tak streaming sekondalan ki marake aku ra jane ngantuk dadi ra ngantuk. Soalnya ngendikan iki adem ngono lho, ces adem. Mbak sing pundi piyane? Sungkem kula, Pak. Nggih, sembah nuwun, Pak. Nggih. Bapak-bapak sedaya matur nuwun. Lho, pun bagekke kula, Pak. Nggih, syukur, syukur, syukur. Menika ugi karawuhan Bapak Kapolda Yogyakarta. Oh, nggih. Kapolda kirawuh. Nggih. Sembah nuwun. Ayo sing endi? Pak Kapolda ingkang. Ayo. Ayo sing endi? Ayo. Padahal sering lho. Niku lho. Nah. Bapak, sungkem kula Bapak, nyuwun pangapunten nggih, Pak. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Saking cubluke pangertosan kula nggih. Karang wong desa srawungane mung kali wong desa Pak kula menika. Matur sisan, Mbak Mimin. Kula pun mari, Pak, ngono. Lek kowe kan dhisik kan lengganan kena tipi ring to. Dulu masa jahiliyah, masa kebodohan. Menungso kan the grade-nya iso-iso kudu membaik to nggih. Wis paribasan awek dhewe diakomodir Pak Yanto. Digelar ke wayang singkoyong ini kan memberikan kesempatan kepada talenta-talenta yang belum bisa diketahui kemampuannya sebelumnya. Nut jaman kelakoni kabeh iki kumpulane. Berproses to, Ce. Sembah sungkem kula, Bapak Kapolda, huras, Pak. Pak Kapolda kan asli Medan. Medan. Anan-anan ya, Ce. Iya, sini Abang. Kok sini Abang? Yo, Mbak. Ngaturke lagu apa? Nggih. Monggo. Dereng wonten pamundutan ya menika. Pertama ki anu wae napa Pak Caping Gunung. Oh Caping Gunung. Oh nggih. Cocok nggih. Kok nganggo riok lanang riok wedok. Mawi jenggleng napa mboten Bapak? Mawi jenggleng. Jenggleng kan. Lek men kok ra jenggleng.
Mayangan hebat kok ini keranjeng lagi ya mana-mana Apri no. Pokoknya malam hari ini kita turut bergembira Mbak Mimin, Mbak Apri. Beliau-beliau yang mulia telah kerso ngurip-urip, nguripi, ngopeni lan nggerakke semangate budaya wayang kulit Mbak Mimin, Mbak Apri. Sembahyun. Jadi syukurane diwujudke wayangan. Nggih, karena kebahagiaan menika sunahipun dibagikan. Nggih, leres. Nggih. Dadi engko anu, Mbak. Terus pundi? Engko ana bintang tamu niki ana wah bintang tamu spesial anu, spesial. Oh, ngerti to? Ngerti to? Kita sih disimpen langkung rumiyin nggih, kersanipun. Engko gen karo Eka. Nggih. Oh, nggih. Sing bawa sapa ki? Sing bawa sapa? Nggih. Sing enom ngoten sing tuwa jatah jenggleng. Gandeng kula niku wonge tidak pengen memonopoli kersanipun wonten regenerasi ayo nok kagene. Yo, yo. Mangga. Saben bengi seniman, nek nyambut gawe kalau kita bekerja belum sampai keluar keringatnya itu aku enggak mau nerima gaji. Dijumbuke kaya jaman gogo wedi. Digaji karo Mas Bagong. Nggih menika. Anu gajinipun musiman yung niku dados. Musiman. Yarnen bayar nek panen. Monggo. Yen memajang among karo Janur kuning. Yut. Alon ya mas. Gempa bumi. Boten gempa pak totalitas. Mbak Mimin. Nek ming penjenengan obo-obo utawa ngabani para pengrawit gitu mesti penere nggak usah niki kolaborasi kali Mbak Limbo kula. Oh nggih dadi nek kula ngeten gitu salam ini kula dereng mandap ngeten panjenengan aja nganti jenggleng luwih dhisik. Oh, ayo. Gur ngono kok cah TK gur bareng limbuk iki kok. Iki njumbuke rasa lho. Nggih. Aja macem-macem lho. Ayo coba gathuk pora karo para kadang. Monggo. Kontak sih. Oke. Ibaratnya kan kau yang bebojoan saupamane, sekakong layu rono, sekak trio malu rono. Seni jeng ngaten menikah. Geng. Kok seni kok pengen maju dewe-dewe kan buatan dati. Oh. Dati kudu, chemistry-nya kudu. Dalangnya wes hebat, yoga kudu mumpuni. Geng. Yoga ini hebat, sindiannya kudu bakoh. Ya. Sindiannya bakoh, sound system mumpuni. Sangkap itu rute. Satu kesatuan. Nah. Timbuk. Oh ya, yo. Saya kita eye contact karo sampean. Ya ikon kene. Ayo. Anu nyen sewu ekor netranipun mrip anu ten mriki ngoten. Oh nggih. Kulo kan mari mriki to. Oke. Ekoripun ki mawon. Oke. Ayo. Coba nek kaya ngapa. Kacitin. Serami. Je. Gobat gabet ke lho, kok ngerah di gobat gabet, kok wedoknya seloro lho, kok jadi gobat gabet. Wah, ini nanti, yang wedok tenan. Yo tangan tengke kahanan ini lho, Pri. Alah,
ini ya. Mungkin Pak Wedok ini bakal gampang survive nyebutin Pak Yanto. Mungkin. Mungkin. Tawangi ya Mbak Mimin. Kok diombang ambing, ini kahanan loh. Ini salah satu contoh nggih. Contoh apa? Contoh jadi orang itu mesti berproses. Apapun dan bagaimanapun harus kita lakukan demi suatu tujuan yang baik dan yang mulia. Leres. Ini menjadi contoh beliau Pak Lukas, beliau Pak Yanto, bapak-bapak Hakim Agung. Ini merupakan satu contoh. Jangan dilihat enaknya sekarang, tapi prosesnya amat sangat panjang. Gitu, bapak KPT, ketua pengadilan tinggi, gitu. Ini beliau juga berproses sangat lama. Tugasipun boten mung teng mriki tok. Mpun nate enten Papua, enten Sorong, enten Medan, dilempar ke Solo, dilempar lagi ke itu memang suatu proses. Jadi nek melihat orang tuh jangan dari keberhasilannya. Nah, salah proses sekoyo awakmu sak durunge dadi sinden kristalisasi keringat mereka. Nah, ini saya ra yo turut dalan ngamen turut dalan. Gak dalan. Beliau Pak Yanto juga seperti itu, beliau Yong Cangik juga seperti itu. Prosesnya dari awal seneng gawe buku, satu dacik dadi buku. Ngrungokke Mbah Narto Sabdo, mirengke Mbah Narto Sabdo iso ndalang. Luar biasa. Nggih, itu memang harus dilakoni. Ngeten. Berproses nggih, Pak. Nggih. Lho, mus berproses ya, Nak. Nek pengen kondang kaya budhe berproses, aja gampang puas diri. Belajar itu terus menerus, nggih. Meskipun kamu sudah di posisi tertinggi paribasan, kudu tetap sinau, ngoten nggih. Nggih, Pak Desu Kimin. Iki nasihat sapa? Awak kula dhewe. Kapok ra kowe. Soale kan kowe sing sing dhuwur tur kesluruh nggih, mergo kan mergo congkak, mergo kesombongan niku ora prayoga. Nggih. Mantuk-mantuk juga ya. Mantuk-mantuk tegese setuju ya, Mbak ya. Mantuk niku kan antara manut karo gila. Soale ra manut tak cedhaki tak ambung. Kok piye? Kok lenange metu. Monggo teruske. Arep neruske apa ora? Aku ya. Jelali lho nganggo riok lho. Ki dawuh Yong Cangi nganggo riok lanang nganggo riok wedok lho. Nggih. Aku wedok ya, Pri. Iya, Le. Karepmu. Ayo. Monggo. Panas. Udan. Panas udan leleng-leleng. Cepi. Mulat piye? Mulat apa? Lihat situasi dan kondisi. Nggih. Kula ngagem pakaian wanodya. Nggih. Ateges kula mewakili karakter perempuan. Nek wong wedok oleh kok ngoten apa mboten mencerminkan wong wedok to mriko. Kosek kita kembalikan dari perjanjian awal Mbak Mimin. Nggih. Dawe Yong Cangik kuwi ana riyok lanang ana riyok wedok. Berarti kowe kudu dadi jati dirimu lanang ya gelungan sing sama. Nah, kuwi. Mau kudune protes. Nek ora setuju protes. Terus ana solusinya. Menapa, Pak? Ayo cakilan. Dadalah. Ayo cakilan. Cakilnya sapa janakane sapa ya?
Wis sing alus nek mau riyokan rodane sakira alus sakilan. Iki dawuh yang cange lho, ayo. Sakilan saya sik, kok sik janjine sing dadi cakil sapa? Mbak Mimi no sing utune mendukung. Kok utune mendukung. Cakil ku jogetene pun sapa? Ya. Iya. Ayo. Perang perang cakil, perang. Ayo, ayo di. Mudo sik yo. Pripun yung kowe nek nang tawang mangu kae kan nggih gawa kacang kae. Ngene, koyo ngene iki mapi ya kan mang sakit. Caki gini, cakilane sing alus. Lah, alus kok malah dadi kethek. Bambangan, bambangan. Ketheke buntute ning mburi kok piye lho. Bambangan yo. Sing alus. Janoko digelibak nih. Lah nggih to. Wo cakil gedhe ngono. Lah Janoko niku tah utuh kok rendang. Lah jenenge Janoko iki alus. Sekarang kena limit time barang kaya wong angsuran. Wis ngatur napas e. Napas e diatur. 48 menjelang menopause kok ngene banget yo. Menjelang mampus. Menopause mampus. Nang bulan mindhani. Ya Allah. Ayo. Dipun lajeng nggih. Nggih, telaske. Latihan wadah sarta suara suling memandang suara di tentul tentul senang banget tapi sok. Minang masa kita ya. Thank you.
Yo. Iki ono WA dari keluarga besar Pengadilan Tinggi. Nggih. Ya. Pak Dalang. Dawi Pak KPT tindak panggung Bowo Ngidam Sari. Beh, tepuk tangan untuk Bowo KPT. Nah, selanjutnya Bang Wingo, ini ono pambundutan saka Pak Dalang. Ini Dalang Kondang ini. Nggih. Pak Agus Sumardo itu Hakim Tinggi Surabaya dulu. Nggih. Sekarang mirsani dari Surabaya, beliau juga Dalang Kondang. Dia minta lagu Sesideman. Oh nggih. Nah, tapi Pak KPT dulu diaturi munggah Mataraman yo. Monggo Pak KPT. Nggih, dalam ya, seniorku ya temanku ya pepundenku iki. Nggih, Yung. Beliau itu dulu wah mudane pemain single PTWP. Nggih, saya masih ingat nonton di Manan Solo. Monggo Pak ini anu, Keng Wayah, Keng Putra keluarga besar Pengadilan Tinggi Jogja mengendaki Bapak Bowo Ngidam Sari. Monggo Bapak. Monggo Pak. Kula rada deg-degan ngene yang saya. Kenging menapa to, Pak? Sampun kula ampingi to, Nak. Wedi ampingi widodari kekalih kok. Eh, hati-hati, Ibu ono lho. Lho Ibu mboten bakal sujono ngoten Mak Cangi. Oh ngono. Menika mboten nyetrum. Kula niku tanpa resiko. Kinten-kinten ya, kira-kira 4 tahun yang lalu. Nggih. Saya tugas di Papua. Nggih. Kebetulan kok saya tuh apa? Buka channel Sanggar Cemara nih. Nggih. Disitulah saya tahu Mbak Mimin sama Mbak Abang. Saya sejak saat itu ngefan banget. Banget. Le, sesuk sliramu ditimbali neng wedi. Ngepel omah. Bapak yang bawa nanti yang nyekar Mbak Apri. Nggih. Monggo Pak. Duh wong ayu. Tepuk tangan kagem Pak Kepala Pengadilan Tinggi Yogyakarta. Bapu jeneng ati. Pak, ini di panggung itu anu, di panggung itu tidak ada Pak KPT loh. Jadi di panggung itu juga platnya kuning. Plat kuning itu ya milik umum. Nanti Ibu enggak bisa marah. Ning nek kula nembang kali guneman ngeten terus lali Pak. mohon izin Pak KPT. Ngidam Sari itu kan dramanya orang jatuh cinta. Nggih. Ya, jadi juga ada action-nya sedikit. Monggo. Harus nah. Tapi niki mengke sing mriki cemburu. Ini masalahnya. Mbak kula mengke sing bagian ampe gajinipun nggih mangkene. Supados boten cemburu dipun dukumba mawon Pak Dadas nggih. Gerak bener sing cemburu. Monggo. Kaya ngene wong nandang asmara. Saestu Kang Mas. Nah, ngono kuwi. Dipun demek sekedhik mboten apa-apa wong semohrim lho menika. Kena mbok bedah dadaku iki. Waduh. Saestu. Alah Kang Mas. Piye kakung ya ngono kuwi mesti piye ngono kuwi. Ya kakung mesti ngono kuwi adat lho piane ya terus piye kakung mesti ngono kuwi. Ha iki kula nek nembang di selani ngene terus lali. Pun monggo Pak, laju ki wono. Apa mung awakku dhewe. Nah, tapi lagune lali. Apa mung awakku Dewi. Terus anu apri ngene. Mboten Kang Mas. Pun rayi enten mriki ngono. Rada kenes dithik.
Mboten namung panjenengan Kang Mas, semanten ugi kula. Kula ugi nggadahi raos sami kalian panjenengan. 10. Terpaku mboten wonten Pak KPT to menika. Nggih sik. Nek ora ngene iki aku ora wani. Wah, sesuk langsung disekak aku. Duh Dewa Jawa Tengah, Lasa Mring awak mami. Suara gandang lapas napase landung, piantune gagah dhuwur kaya Werkudara. Moso oke wong jatuh cinta. Monggo Pak. Besok kapan katekan cecer lan wong ayu. Menyang semenu Pak Kudane. Artine Pak KPT mimin pengen hamil. Hamil metune angkong nek ku ya aku sing disedukani yo upama nona kodho tanpa prau sasadara prau ningkang ten pepetri nyidam sarias moro. Tepuk tangan kaki Pak KPT. Nyekar sekalian lah kami pun. Upama seliramu segar melati, aku kembali. Tukang bakal liwati sinak sen lintang ilmu semono janji prasetya tetangga sendiri, tonggo diwi, oh, monggo.
Iji Bapak, sembah nuwun. Wah, itu rezeki iki. Bapak niku lho mesti repot-repot. Dalange ora disawer. Sembah nuwun Pak PT nggih pinaringan panjang yuswa. Nggih, sehat selalu. Nah, iki ngene Mbak Mimin, Mbak Eka wis teko iki. Gendina. Sampun. Panggil. Iki anu diringi karo buta-buta galak. Ayo. Monggo. Sare karo Pak Joko Sutrisno sekalian. Nggih. Ayo Pak Joko. Gareng nggih. Iya. Buta ayo. Oh, niki anu saking Mas Gareng nyuwun serampat yung nggih nyuwun serampat niki protes nggih dheweke kenging-kenging sampun dudul pokoke ora serampat mboten medal ngoten yo nggih karo gandeng Eka nggih monggo mriki-mriki ayo serampatke Mas Mas Anggit. Pangapunten. Wah, wis umur sudah loro digarap ning mboten napa-napa nggih. Ngaturaken wulidung dalu katur panjenenganipun yang mulia Bapak-bapak Hakim Agung tuwin Bapak-bapak calon Hakim Agung. Mengkis pindho ini. Wah, anu Mas Gareng. Nggih. Sakderengipun matur kathah monggo dipun tepungaken rumiyin tapi perkenalan rumiyin niku Gareng saking Semarang Selatan atau Semarang Timur napa saking Yogyakarta napa. Nggih, nyuwun pangapunten. Jeneng kula niku Gareng, asli saking PTJ. Napa niku? Pengadilan Tinggi Yogyakarta. Lho. Bangga lho. Nggih. Mboten enten pengadilan tinggi sing duwe Gareng. Ya to Mbak Eka. Nek gur Mbak Eka ukeh nek Gareng ngono. Kudune niku jenengan salah kostum nek Gareng ngaten niku. Sebabe? Kudune niki jenengan Bagong. Ya saploke ning pengadilan tinggi. Lah masa Gareng apa tengen jembling? Aja medun-medun ka. Ketoke nek kowe iso nyetrum nek sing loro ki blas. Gamane Rika Keri. Lah ya se arepo gamane sing nggawa iki lek ana aliran ya nyetrum. Lah nek gamane menggok ki. Senajan swidak loro nek setrume cek Jos. Halo Jeng Dalu. Mbak Eka. Iki cocok bener iki. Terus pundi? Lah ya Mbak Eka kan munggahe mau karo Mas Gareng. Gareng. Nah, iki niki garong nek niki. Heeh. Iki kebetulan sama sing njaluk mundur lagu iki entit. Entit. Heeh. Nggih. Lah iki wis. Entit iki. Nyuwun pamuntun Bapak. Wah, Pak Lukas nyuwun pamuntun nggih. Pak Setiawan, Wilujeng Dalu. Halo.
kangen lah kali pasti awan ternyata ketemu di sini lagi loh Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Jenengan mengke nyedak kare Yang Mulia Bapak Ketua Pengadilan Tinggi Semarang. Sing, piyane sing tengah. Sing pundi? Ireng-ireng sing tengah. Jos. Pak Karo. Pak lomo ora, Pak? Yo lomo. Wah, perlu pembuktian, perlu pembuktian. Tuh, napa niki, Pak? Entit. Oh, entit. Mbak Sinta. Wis entit. Mbak Sinta ki PP Pengadilan Negeri Klaten. Jenengan anu, Mbak? Dibawani ododo. Ododo, ayo entit. Oh, Klaten, Mbak. Bener. Klaten. Waduh. Kok ngadeg, kok ngadeg, kok ngadeg. Dalange saka pengadilan. Nggih. Sindene saka pengadilan. Garenge saka PTY. Aduh, PTY. Eh, niki anu Yung. Nun. Nggih, dipun suwun entit menika saking Pengadilan Negeri Palangkaraya. Menika buat Yang Mulia semuanya monggo terima kasih atas hiburannya dan teman-teman angkatan 17 yang lagi nonton di PT Yoja dari Eni Kusumawati PN Palangkaraya. Nggih, terima kasih tersampaikan dan ini di streaming sampai ke Palangkaraya. Monggo sakniki suluanipun Mbak Sinta didadake nggih. Ayo Mbak Sinta sulukmu ditakne Mbak Sinta. Kebun lansat bin apa cahayu mengingat nyelui karo nyong apa ini kangen karo nyong cahayu kok ya wasis ini Pak Hakim udah dintet seng nandur kacang cilik-cilik meringkil-meringkil meringkil kuwi sapa entik. Kok ngentuk ta, Det? Nek ngene, nek kowe tekon karo aku, kacange cilik-cilik mringkel-mringkel. Kuwi kacange okta. Okta iki nyuwune buwake. Kacange mung cilik-cilik ae. Eh, kowe iki omongmu ra cetha. Kacange mung cilik-cilik kuwi ngono. Eh, nek ndet ya pancen rada bindeng. Sampeyan ngejo ben di dirokke karo iki kowe linggo kene teh wong kuwi pancen entit iki karaktere pancen ya bindeng kok kurang bindeng meneh malah niku ora bindeng lah pripun kurang bindeng meneh oh kurang bindeng dadi ngene lho nyak meng ya baleni entit ana apa nyah anyu ana apa kok ngrumine tok ngantakon wae kok arepne kok meneh mau ki kacange cilik-cilik ra sida tak tekokne lah kuwi anting kono apa meneh ya ora apa bengi iki pokoke bebas bebas sing nandur terang dawa-dawa terang dawa-dawa melungker melungker ning kok
ala terongi Pak Yanto ya moga terong Pak Yanto ya moga nggih nguling nggih nggih Pak Yanto kuwi Pak Dokter Yanto kuwi mlungkel lha ning masa ya kisut tante mergo kuwi weton Gunung Kidul lha iki rada mlungkel bendo karo weton Klaten Pak Yanto napa nggih ta kok mlungker kisut ngeten niki lho jare garing le. Lah wong aku kuwi samur kene petang taun sak kamar mudeng nang mlungker. Wong-wong e kanu gagah gedhi dhuwur kok. Lah ya kowe aja ngono tante jenenge Pak. Lah kowe kowe tekan nang ngene ndit ki piye kuwi ngene ndit kuwi. Lah nek aku nyadani yo ketok intine ndite kuwi ning yo nirange yo cilik. Ndit. Apa meneh iki dahanyu minjang takon wae ora apa-apa takono piye mau wis takon kacang takon lirong tak nyar takon apa neh iki inyo aku yo anyep nek sing entet iki aku kene kualik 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 sing nandur bligo bligo gwedi gedi kowe sapa entit mlinggo gedi nek mlinggone gedi kuwi apa mlinggo apa mlinggo he mlinggo bligo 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 ki nek ilate anu dadi mlinggo mlinggo sing nandur aku ya wo ya meen kape ya wo ya sing nandur aku ya wo ya meen kape ya wo ya agaro sing nandur Mas Joko. Iki nek namo to? Ampun, ampun. Sampun, sampun. Nah, ki Mas Joko ki ngripta dandang kula kanggo panjenengane Mas Sigit. Triyono. Mas Joko niku sinten? Ayo Mas Gareng iki. Oh, alah jenenge Joko to. Nggih, nyuwun pamunten Pak Sigit. Gandeng Pak Sigit niku tangga kula sak isa-isa kula ngripta dandang kula sepupuh ngrenggo panjenenganipun Pak Sigit Triyono piye desa ning alhamdulillah kasengake ngaluhur kinarya pradatane agung alhamdulillah nggih sak gatuk-gatuk ayo ka pupu sing nomor loro menamu mundi mangga pupu sing nomor loro kagem Mas Sigit, Om Sigit. Aku iso disengeni bojoku kowe. Om Sigit malam ini dandang gula karipta panjenenganipun Mas Joko Sutrisno. Monggo. Priya beliau adalah seorang yang
Priagung yang betul-betul pandai. Ayo. Winasis pandai. Pandai. Beliau adalah asli dari Klaten, putra Klaten. Tanggaku, tonggoku, kanca sekolahku. Bapak Suwarno Ramane. Namanya bapaknya yaitu Pak Suwarno, jadi Pak Sigit itu anak dari almarhum Bapak Suwarno. Kowe kok apal, Jok? Lah wong saurunge aku yo wis golek informasi kok. Yo, Bu Sigit yo mirsani lho, Jok. Lah sesuk ora anjut ana punjungan ning omahku, Bos. Oh iya. Yo, ning mau wis bisik-bisik aku kok. Pripun? Yo Om Joko munggah panggung ora tak sawer ngono kuwi. Ayo mungkin beliaunya tuh isin karo panjenengan, ngoten lho. Nek Pak Sigit gur maringi aku 5 juta nek jenengan kurim podo 5 juta ya isin. Lah iki mulai. Ayo. Ayo. Beliau adalah seorang yang bijaksana. Terbukti apa? Jadi calon hakim agung. Gur kurang saknil. Nane nano tansah karya terengginas uki. Dalam melaksanakan tugas, beliau adalah cekatan sekali. Cepet. Klaten kok. Hakim agung sanyata. Betul-betul jadi hakim agung yang nyata. Tansa tanggo. Selalu tangguh dalam sikapnya sehari-hari. Itulah Pak Sigit Triyono. Nano nani. Engkang asma nenggih bapa. Nani. Terus ke yo. Sigit Triyono SHMH Sayekti. Pangarsa kang sembada. Nggih, nyuwun pangapunten Pak Sigit mbok menawi kata kekirangan gandeng kula ku ya sanes bidang kula ning sak gaduk-gaduk. Sae Pak Degareng. Jane kula asine nggih pun ngrenggo Pak Pak Dr. Yanto. Ambek disisanke. Sisanke wae apa? Iki Mas Joko. Pripun, Bos? Iki anu untuk pemundutan lagu Selendang Biru. Abar iki kok lagi Selendang Biru sih. Oh nggih, nggih, nggih. Selendang Biru iki Kak. Nggih. Pemundutane saka Mas Yanto Mbatang. Namanya juga Mas Yanto. Oh, sama-sama Pak Yanto. Nggih. Dan juga teman-teman SMP Memadiah itu ya. Itu Selendang Biru, monggo. Yes, oh, ya. Diwiti sing bonang nggih. Ya. Monggo, Cok. Oh, yeah. Yang mengani mitok mengantar
semantenipun Ibu Dewi monggo Bu. Nano, nano. Monggo. Nyuwun lagu juga Sisi Deman sama dengan Pak Agus Sumardo. Nggih. Nah, bar kuwi engko iki aku untuk bojoran iki. Nggih. Ternyata Om Sigit ki ya penyanyi. Oh, lanten Klaten ku nek enten acarae yo. Saiki anu sik wae. Sisi Deman ki pamundute Bapak Agus Sumardo. Sisi Deman rumiyin bar niki panjenenganipun Pak Sigit diaturi minggah. Ya. Nggih. Persiapan Pak Sigit lah ora apa-apa pun niki-niki pun jinak mboten apa-apa. Ayo Sis Deman sih. Ayo. Sinten ingkang kudhawe ya? Om Sigit ora kersa ya nunjuk sapa gitu. Oh nggih. Ayo. Ingkang ngaturaken sinten ya? Presiden napa bintang tamu? Monggo, nderek wae sinten? Oh nggih. Kula tak nyuwun semantenipun Genduk Mufida, monggo Genduk Mufida kalian jumeneng. Iya. Yeah. Sis Deman. Tasih wonten pawiyatan yung menika. Iki nek rasalah ingkang ripta Kanjeng Ramane Mas Kangko ya. Oh nggih, nggih Bapak Haji Sukron Suwondo. Beliau tuh ya
pencipta lagu. Nggih. Monggo. Ayo jumeneng Nduk Mufida. Lagunipun Sesideman. Ini Pak Agus Jumardo masih anu tumirsani dari Jawa Timur. Nggih. Nggih. Monggo. Supados Radin mengko dipun kancani kali Genduk Anggun nggih saged monggo Genduk Anggun berdua. Ya, berdua. Nah, berdua Rempat. Dulu, berdua dulu nanti dua lagi. Ayo. Nah, monggo mriki-mriki. Mawi bawa napa mboten Yung, derek mawon. Nganggo bawa. Nganggo bawa nggih. Monggo pun purwakani bawa rumiyin Nduk, didum loro sing adil. Ya. Iya. Nggih, monggo monggo. Wiwitane henderek sang peki prinya Yeah, was
Ayo Jaipong. Sri Uning, Sri Uning. Telah sirin ya sitik mawon nggih monggo yuk pemundutane si akeh banget. Nggih. Nah, tapi dua lagi aja nanti dua yang lainnya pas goro-goro. Siap. Nggih, nggih, Yong. Mendem edukan karo yen ing tawang ono lintang. Ini Pak Joko ini iso ra? Pak Joko. Ayo. Mboke aku njaluk dikawinke karo sapa? Karo April mereka. Iki kali Mbak Eka no. Ayo. Iso to? Ayo mboke. Iki takon dadi gareng tenan iki. Soalnya wis dandan gareng mas. Nggih, nggih. Oh, gen cucuk. Niki dadi anake ku lho. Heeh. Nemu iki sapeane angel mesti niki ya. Nek awan anak nek bengi bapak. Multifungsi. Mancala putra, mancala putri. Ayo. Niku mancali sapa-sapa nek niku. Ayo. Nah, mboten. Mbok. Mboten tole to. Nano-nano ayo. Aku njaluk dikawinke.
lah ilatmu bungker no kang. Sing penting ana jempol e. Lah nek nang ndek jempol piye? Wah, iki. Sing penting ana jempol. Sesuk awake dhewe turuan ning kene wae kan. Ora apa-apa ning kene. Kowe njaluk mik le. Milih teh, susu, apa jus? Jus. Ora kabeh aku. Ora kabeh. Jane njaluk mik. Tole, mimike diwakili Budhe wae ya. Oh, anak gumoh aku. Ayo. Yuk. Ora kembang bebasan. Kudu bisa. Oh,
sih ini. Mie tutu sih. Ayo Bude copot lo deh Mose. Ayo Bude, atasi Bude. Menggemesok. Diwakili Mbok Tua gelap. Bos, saawan taruh pengikong ini. Nyapun, didiak-idiak apa Pribo? Wis. Fisik menurun, mata bergunang-gunang. Wah, wis. Minum. Pengajilan tinggi ki wayangan ibaratnya yeah. Asas singkat biaya ringan. Yeah. Singkatnya dalam waktu seminggu. Yeah. Esok keleksanan. Ringane dalam ora dibayar. Yeah. Bintang tamu niki engko mbuh wae engko. Mbuh wae nek panjenenganipun Yang Mulia Bapak Lukas Rene jok ngono ya mbuh wae engko. Tak nggih eneng dalane. Nggih mengko yen yen mengko nombo aku tak nyambut gawe. Lagi bagiannya Mbak Apri, Mbak Mimi. Oh. Ini tak golek ke pasangan. Sinten? Sesi anu, apa itu situasi ini? Sinten menikah pasanganipun. Nah, Mas Kris naik Mataraman Mas Kris. Monggo Bapak Kris. Ya. Pak Kris. Waktu aku jadi ketua pengadilan di Bantul iki sering main ketoprak karo aku. Oh ngaten. Leresane. Rumiyin dapukanipun menapa, Pak? Batik Madrim merso, Mas? Kula Batik Darmo. Iki Batik Madrim Darmo. Oh, Pak Yanto Angling Darmo. Kula patiye. Aku apal banget suarane iki apik. Oh ngaten. Namung biasa. Dicoba ngono ta, Lek? Mas. Mau dandang gula sidoase apa yaning tawang milio? Kadose kok yang lain mungkin yen ing tawan kados sing rada ditawa anu ditemeni dua bidadari anjir menika kalih milih endi jawile Pak Yanto iki Wicaksono diajeng Mas to niki ngaten nggih Mas Apri diajeng Mas pas Mbak Eka gaduke karo Pak Joko oh, aku rada enom gaduane karo kalau iki tuwi banget. Ayo jamu ngaturaken wilujeng dalu dumateng Yang Mulia Mahkamah Hakim Agung Bapak Hakim Agung Bapak Ketua Pengadilan Tinggi Yogyakarta dari nyawiji kalian para kadang badhe ngaturaken tembang yen ing tawang ana lintang pun bawani nggih nggih monggo menika nggih wonten kentunan salam Yung saka sapa nduk saking Om kula Om Saratono SHMH kok janji karo aku teko ora malam ini ora teko kewalat engko. Mohon izin yang menika sarengan kalian Kumbakarnan yo. Oh siraman yo. Nggih, Kumbakaran badhe hajatan Om Sartono, nggih. Sukses dan lancar pagelaran malam hari ini. Matur nuwun Om Sartono SHMH. Nggih, monggo. Monggo Mas Kris. Monggo Pak Kris. Nggih. Yen ning tawang. Ana Santos Mas menika laras Solo dados tadi medhit nggih Cahayu aku ngenteni kanan kiri ya ayu tenan
menika Setyawati purun digarwa Angling Darma ning jenengan kudu mbelani aku perang lho Kakang Badhek Madrim. Napa leres? Jeno masa adine kowe tok bojo sing paribasan ora degdaya ora sekti mandra kuna. Panjenengan kedah adu kasekten kalian calon jatuh kromo kula ya. Ora sampean iki sapa? Setyawati ra adine Badhek Madrim. Ora ora Setyajid to. Masa Badhek Madrim kok karo prajurit ki ra ya. Kok prajurit. Engko to aku nek basane kewan aku kan ra mudeng to, terus akhire terus aku engko pati obong ngono kuwi prilakone ngono kuwi. Pati obong ki sing jegur ning geni kae. Nggih, jegur ning geni. Tapi sliramu wae diajeng sing jegur ning geni. Injih menika ketang tresna kula kan Kang Mas Angling Darma. Terus aku tak karo Apri. Oh, kali gedhi balcara ngene to. Ayo. Ben ora. Marang meko ing akasa sontako janji ku eleng sumedhot rasing tias ingsun ingsun prasapa sinaksenan bumi langit ing tias ngenteni padang rembulan. Sebenarnya Pak Kris kalian pun langgamipun Mbak Menawi. Monggo dawah lagu nopo. Pas langgaman, Mas Riz, Pak Kuncoro naik ganti aku, ayo. Nggih, monggo. Yening dawangon no lintang cahayu.
mangke bibar niki dipun lajengaken prau layar nggih. Siap. Nggih menika penyuwunane ngisuk antenipun Kur sedaya bintang tamu tak suwun jumeneng. Siap. Monggo. Dipun rasakaken Pak Kris. Yening tawangan nolinta. Tangi turus lendang biru ya nyamleng bojoe pindho ora apa-apa. Ayo ya sama kae sing Mbak Mimin sinden Rainoga kae ayo Mbak Mimin. Ojo kleru engko. Apa kowe iki anu ta Le? Kakean mi godhog kuwi mau to, tapi enak tenan. Enak tenan. Ya godhone jare pengen mi godhog lagi mau ki. Purun mi godhog napa mboten? Reng abakne reng. Oh. Mbak, mi godhog 40 ya, cepet. Yo 40. Saengkelane ta lah. Yo, ayo Mbak Mimin. Ji, ora lu. Hani. Kanca-kanca iki nek aku sukses ini padha iri dengki to jene. Mbok ora sok nututi dalan rezekine kanca. Ora nek wong nutupi. Sampeyan iki rasah wasu melang Mbak Mimin. Lah pripun to? Orang yang terdolimi itu doanya manjur. Amin ya. Lu tenan tak ewangi. Sampeyan didolimi terus menerus ya sakit hati lho. Ora sampeyan bengi iki sabdo niki dadi. Paribasan sampeyan ngendikan sak kecap gareng turu mesti turu. Tenan niku wis tuh. Gareng turu. Nolo gareng turu. Oh iya. Neng enek. Idune karibasan idune dadi geni nggih. Lho tenan. Keringet pun dadi tester minyak wangi kok keringet kula. Neng enek sing ora manjur siji. Napa? Garenge pegawai negeri nyawer, mesti ora manjur. Gareng tangi. Pun mboten saged. Swidak loro kok ya. Swidak loro ya. Apri, apri. Swidak loro jek kok ngene kok. Apri, gak boleh nakal sama Bapak. Pri. Piyai Kakung kuwi umur 70 isih iso. Nek iso eh didenake.
iso duwe cita-cita harapan ke depan kan putra putrane. Oh, tak kira iso ngalor. Mas Gareng, nggih. Sik tak nyuwun sewu. Ya, rambut putih kuwi rak mergo rambuté. Heeh. Ompong kuwi rak untune. Untune nek paribasané wong tuwa. Ning karep ki padha. Lho tenan to. Iki rene 25, rene 26. Lah sampean wong tuwa kuwi roh eka, kuwi mesti rak tertarik ora tertarik bahaya. Coba roh eka. Heeh. Wuh yo nyedak ngene nyetrum. Ya to, nyetrum to. Nek sampean roh mimin nganti tertarik kudu dipresake. Oh iya. Kene ora ning apa-apane. Kene ora ana kene. Ora ning apa-apane. Blas. Tetep kurang eksekusi jenengan to. Blas ora ning apa-apane. Wong tuwa-tuwa iki lucu ya malah. Memang segitu lagi lucu-lucunya. Ya ora terus ngono Mbak Apri kok ya wong tuwa-tuwa kok. Lah pripun ta? Kak, kuwi dulanono aku. Pripun? Wis tuwa didolani menawet nom. Lah jenengan ki didolani lek men lato-lato mboten pura. Malah tambah tuwa ya. Niat jeruk minum jeruk. Orang-orang ngono, Mas Gareng. Kita buktikan orang yang terdolimi itu suaranya mesti becek. Ya. Ayo, Bu. Ayo. Sisi lorot lu, ya. Hanye. Ulah lah ya. Cilik. Suara cilik no. Hanye. Sujono Gusti Allah jan picaksone Gusti Allah ngoten lho. Iya. Saate si mimin iki suarane bosok. Iya. Ning ketutup pasuryane. Coba coba. Dadi iso tercover ngono lho. Ning sampean iki pancen bener Mbak Mimin. Nggih. Pewakan Sri Gunung. Sri Gunung niku pripun? Ya didoi kaya munyuk, cedake kaya cengok. Gojek lho, gojek lho. Ya Allah, Lek. Kowe maca kowe cengok lho. Inna Allah ma'asabirin wong artinya dikasih Gusti Allah sabar sabar. Tapi ge lho, Lek. Masa kowe dianani kowe cengok lho. Tapi ge. Wes. Santai wae. Se ora, Mbak. Mbak Mimin. Napa? Kowe tenan, estu nyuwun pangapunten. Panjenengane paribasane ora ketok umuk. Nek wong-wong niku kan do umuk ngetone swarane sing becik, swarane sing apik. Sampane jane wong ora paling ora umuk wong sak. Mereka do perlu jujur ya. Jujur ngono. Lho tenan. Wong mboten umuk ngeten iki. Lah terus lho itu niki umpama dibelah dadanya. Heeh. Isine ya mung sabar karo sabar. Lho oh. Lho tenan kula pun nanti membuktikan kok. Lah kok wingi? Wingi dibelah dadane terus dipepe. Iku anduke. Dadi kula iki ora usah nek misale nyun sewu, Mbak Sinta suarane becik. Mbak Dewi ya becik. Mbak Wida ya becik. Bersaing cara sehat. Lah nek aku suara wis bosok arep tak bersaing karo sapa-sapa. Dadi kula wis mung seleh-seleh meleh. Mungkur saka salir. Mungkur ngopo? Saya tidak mengedepankan duniawi, bondo wis turah. Lah lagi bab film kok goleke dalan. Aku mung bayangke Mas Mimin iki. Piye, piye? Mas Mimin. Aku mau bayangnya satu. Nalika semanten kula mireng panjenengan iki tindak wonten Mekah. Nggih. Umroh. Umroh. Lah aku ki arek takon nganti saiki rung kelakon lho Mas. Napa? Nek panjenengan iki nek tindak ning Mekah iki nganggo busanan iki nganggo apa? Ngono sing bener. Kowe nganggo piye apa gamisan apa piye? Sing penting busanane tertutup. Heeh. Arep nganggo batik sing identitase wong Indonesia ya ora apa-apa. Nggih to. Paribasan arep sarungan ya ora apa-apa. Argo jubah ya prayoga. Sing penting ten rika nek kakung ya nganggo pakaian kakung, putri ya pakaian putri, nek perkara motif model tidak menjadi. Iki ora gagas motif ora gagas. Nek pas posisimu ning Mekah ki nganggo busana kakung apa busana sing tak tekokne iki kuwi busana kakung. Nah, ning motife kembang kantil. Oh. Tegese piye kok nggo motif kembang kantil? Lha mencerminkan nek anu ana sisi lembek ngono. Kok priya lembek kudu. Dadi kuwi ning kene iki yen ngono iso ditarik kesimpulan Mbak Mimin kuwi mung hanya sebatas profesi, tuntutan profesi. Kula iki Pak ngemsi ya kakung ning saiki rak payu. Ngono. Nggih, ning ya ora apa-apa, sewu dalan to menika. Ya. Aku lek men arep umroh lek ku nangisi. Lah ngomong apa? Kok nangisi ngapa? Medhot rasane atiku. Piye ta? Lah kok mas nek ning pesawat ngileri wong. Selendang biru kampung enaki hati. Ya incest tak wakilke kowe nak, Kaki. Nora tekan batin setiamu. Yo, Kur. Selendang biru
Suk Bro Pak ya. Tetep ana janjimu Lendang Biru. Iki mau sing ngurung mung jaipongan kok. Nah, nggih pripun? Iki Mbak Eka. Heeh. Karo Mbak Apri. Jogetan. Oke. Iya ta? Sing nyuwun ning Bang Ben Waranggono. Awake dhewe leren ning kene. Ya. Kono anu Mas Gareng karo Mimin pacaran sik ning isor ra ngono. Bukan. Lho, Mbak Mimin mboten derek joget. Eh yo, ora aku critani wong tuwa kok yo. Ya joget ra apa-apa engko dienggo selingan. Mimin engko selingan lho. Anjir. Kok nyedaki sing gender terus iki ngopo? Wis awang Sinta ga lho. Pak Pukon to. Heeh. Piyane ger dimarahi bojone mawon kok nek piyai kakung dimamah wong wedok ngono kuwi melu trenyuh anu. Kaya ta. Nggih. Oh, wong direwangi awan ngubungi golek gede kok mung diseneni ya ya. Are ning kantor ngetrike nyanyi bareng nusa dipaitu semangat ya ya. Yakmin pomi. Telek telek lan jelas. Ayo, bajing loncan nggih. Ya, bajing loncan. Nggih bawa lagi mesti runyewer sama mau. Ana Ndok Indri, Dek Jovita, Ndok Jovita, Jovita. Engko anu wis ragenan niku wong piye loro iki ragenan. Mbak Sinta dereng. Ya Sinta sing bawa, Sinta karo Mbak Dewi karo Mbak Wida. Ayo. Mbak Sinta, Mbak Dewi, Mbak Wida. Ya. Mbak Sinta menika saking Klaten, Bu Dewi menika saking Sadon Sawan Ngemplak Boyolali. Ngemplak Boyolali, Mbak Wida saking Purwodadi. Ya ta. Masih bersama Sukipan. Yo bawa yo, bawa yo, mangga. Yo suarane. Kacan balik kali ginting. Suka mulai. Jenenge bawa apa, Mbak? Entok Wulan. Entok Wulan. Aduh, Entok Wulan. Wulan entok-entok. Yuk. Negara tangane iki enek muntune ati aku nganti ra kedem tur tak omong iki ya blangkon sampun mereni sedeng iki ra jane ning salut karo le Jaipong wah tenan Mas Gogo tur ora pati ngerti dhuwit eh ngopo neh kowe ngopo sing kendang Jaipong namine Mas Gogo gak ngerti to sampean lanjik apa anu to sanak lawas to. Nggih mboten nggih kan sakniki medianya wonten aplikasi-aplikasi ngoten niku to. Aplikasi apa? Aplikasi apa? Anu to, aplikasi apa? Micet. Mboten. Aplikasi kan werni-werni to. Lah, gumantung penggunaannya kita harus bijak dalam bermedia sosial. Ngoten lho. Go, aja kena pengaruh, Go. Kan
Wong iso sinau saka awake dhewe, kaya mimin dikae pasuryan ayu. Ayu mu ki tok dol murah apa mang kanggo pasangane sing sah. Lho ngono ki lho. Kowe dikae bondo. Bondomu ki tok godono driya apa mung tok monopoli dhewe. Padahal di situ ada hak milik orang lain. Aplikasi dienggo positif apa dienggo negatif nah, ya gumantung. Pinter tenan. Lho. Lah kowe kae mbok nggo apa aplikasi? Negatif. Olah. Pokoknya serandal untuk apik. Iya. Santai ya, Go. Iki Gogo lagi perang batin karo Limbunang nanti. Yeah. Alap-alapan Sukesi. Alap-alap Sukesi. Ya, cahaya putih. Tak saya direbut, Bo. Cahaya saya putih. Ya, entah nih, Mbak. Gadi tu agak, gadi agak. Iya. Bentasan, pina-pina. Mana apong, apong, mana nyeri. Diaturake kaya ngapa baju loncat slindru kaya ngapa cok jogetane jelali sinambang genti atur penjenengane kang tasih spirane sanggah sinten go wah iki kabeh wae ya ketua pengadilan di yo wah jan pengebiar tenan kok nggih alhamdulillah karo riyadhah tirakat kok nyuwun mring Gusti Allah muga-muga Indonesia dapat yang terbaik amin dari yang baik yuk kaya ngapa Oh,
semangati lho, Gong. Ora trimo eboh nganti mules wedeng kowe. Lah kok mules? Ning tenan nyuwun sewu. Heeh. Orang yang bisa joget seperti itu nek ora wong sehat ora bakal iso. Oh iya. Lho tenan lho. Betul. Nyuwun sewu paribasane Mbak Apri iki yoswane wis 38 lho. Isih kaya ngono. Wis tuwek men to 38. Lah Apri 30. Eh lah ki mau ora joget iki ngopo ki? Weh, barang mahal ki ya dimani. Anu, Truk. Oh, lek men kok pengene anu Mbak umpama Mbak Eka kali Mbak Apri. Kuwi nyuwun sewu beksane luar biasa. Umpama saiki dites berdua ini piye ya? Oh iya. Ora apa-apa. Mbak Mimin ngersake aku dadi jurine ngono ya. Wis ora iso. Sake petetan Banyuwangi. Niki wae teng isor niki to grembeng. Kok sing joget ki mau ngapri karo Eka mangsane aku ki yo ora iso joget pope kok lek ngedape-dape peh kono sing apik-apik dhewe pope. Aku ki mangsane ki yo iso luweh saka Eka karo Apri. Mas Petru ki banci dhe banci ladan darane aku ora duwe talenta. Bintang tamu ngono kok moyo. Aku masuk bintang tamu kon doprak ning kene iki mangsane aku ki ngene dibayar ngaten niku. Oke, kita buktikan. Petetan Mas Gareng. Piye? Mas Gareng. Reng. Nggih. Lah piye ta? Gareng lagi rong menit. Bacot turu e. Nggih. Wis, semangat. Semangat. Saiki seragenan ganti ya, Gong. Seragenan ganti. Mas Gareng, nggih. Sinten ingkang tasih keparang lenggah. Ayo di. Wah, niku tasih komplit. Panjenenganipun Bapak Ketua Pengadilan Tinggi tasih lenggah. Nggih. Nenun, Pak. Ketua panitia wa, Pak Hakim-hakim tasih lenggah poe. Jos sampai pagi. Semangat. Mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh keluarga Pengadilan Tinggi Yogyakarta kene. Nyatane apa-apa wis kasembadan, apa wae enek komplit lho kene iki. Tenan aku mayang ya lagi iki ning Jakarta ke mayang ngono ora enek wong keke open-open ning kene iki lho genep. Iya. Iki migodhok. Migodhok nembe disinggung sampun dugi lho. Iki mau dayane sate kok. Iya sate. Mau lho awake dhewe diparingi sate. Sate klathak. Oh, wah jan wis nganti tekan umbun-umbun. Nuwun sewu niki rencanane panitia mengke pembubaran panitia wayangan melih niki. Waduh. Bubarane wayangan ora bubar-bubar no. Oh, ora apa-apa poke. Terus iki nggih. Bubaran panitia wayang mengke sungsuman ya wayangan nggih. Nggih. Nika kangge kami wiwiti. Nggih. Menawa mengke pengajian. Oh, seragenan men semangat. Kersakan apa? Menika wonten ninggal katresnan napa wonten lali janjine. Eh Kang dereng jumeneng kalau mau njuk Jovika kalian. Yo Indri. Indri. Ayo Jovika karo Indri yo kene jumeneng yo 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 yo. Kene Nduk karo karo Mbah Kung. Karo Mbah Kung no. Kene-kene karo Mbah Kung. Jovika karo Indri bocah kok lek utuh-utuh kaya aku. Ah iya. Jangan terpengaruh lho, Nduk. Nggih. Jangan terpengaruh. Tak suhu emang pinter aja. Mbak Mimin, nama-namanya kaya, kaya Indri apa kaya Yovika mbak? Kula kaya Indri ngoten iku. Eh. Wentise ya resike padha, wentise iki mau kesingkap. Nemi-nemi ngono ya? Wentise jan persis kaya wentis kula. Alah. Wanti-wanti ku kudu kepebake pengati-ati. Bobrok nek sing wis tuwek ya. Yo Yovika. Ayo ora pernah ndemok lho, iki bukan muklim lho. Nek Yovika menika saking pundi nek ayu? Ngawi. Ngawine ning endi? Nggih iso mantingan apa ten Sriwedari. Ngene. Nek Nduk Indri saking Tuban. Tuban. Tanggane Sri Uning. Tuban Rongawi. Ya. Yo, seragenan dijogeti sing jogeti Mbak Mimin dhewe liyane. Anjir ngoten. Ayo cai bange. Apa mangsane iki? Yo. Enggak, aku delak yo. Yeah.
Andan iku aja lali ya. Mas Joko seseke bar kuwi digawe sak selo-selone jaranan genti. Jogetane ya jaranan Jovi Kang terus jatil. Wah, piye to? Jovi Kang keren jatil. Bae. Wis wae. Wah, wis wis. Ya arep jiglok-jiglok kae sak kabeh. Yuk. Yuk. Jan-jane kowe seneng banget ya. Iya. Gogo dadi iki kok. Ora. Kancane ya dipikir no. Wah, wis rezekimu Mas Gogo. Rezekimu Mas. Matur nuwun. Aku iki dalang paling cetil sak Indonesia lho Mas. Lagi iki iso ngetokne dhuwit lho. Lah iya, kendangane hebat kok menika. Iya. Heeh. Yo dilanjut. Yo. Janjane kowe ning endi? Hati-hati
Goroweok kong. Iya ya. Tok 200 nganti kaya ngono lho kong. Eh, Mbak Jovika. Mbak Jovika. Mbak. Rasane piye dikendangi Mas Gogo? Anu, kula remen sanget, Pak. Dereng nanti dikendangi Mas Gogo. Kayak piyayine piye, Jo? Piyayine piye? Piyayine muan. Wah, iya. Ya Allah. Nyenengke ya, ya. Semangat ora tau merengut ya. Nggih. Heeh. Mesem-mesem terus kalau. Lah ya elingno ya. Anu Mas Gogo, apa mung sak godhongke ora mbaning jagat? Lho, kok ndak tak perang karo sing bonang iki jane urusan apa ngono lho. Iya ta. Sik, sik, iki anu biasane sing nyawer kan sing nonton, saiki dalange sing nyawer. Nah, iki. Yuvika diparingi. Nduk Indri diparingi. Nggih, matur nuwun. Mbak Indri, nggih, Pak. Rasane piye, Nduk? Dikendangi Mas Gogo rasane piye, Nduk? Penak, Pak. Penak to? Nggih. Piye? Piye Mas Gogo? Waduh, cek in yuk, dia teman-teman. Oh, pelakon di alam sing ngendak kok, cek in yuk. Nek karo aku ra masalah. Kelataan tuh weh, gompa. Cek in yuk kok elek, transit ku sayah li kendang, gue istirahat. Iya. Gak iso kok, Mas. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Ini nek pundutan saka kru bakmi Jawa, Pak. Terus depan SGM Klaten minta lagu Podang Kuning. Nah cocok kuwi dipinangkani. Ya iki penak gede ya. Iki mau wis yak-yakan saiki penakan saiki nggih. Lan uga iki wau ana sing WA karo aku terus saka Pak Wakidi Jakarta ngersake Podang Kuning dan oke. Ya. Mas cocok. Betul. Aku tak nyuwun suarane Genduk Mufida ganti. Nduk Mufida. Jeneng Nduk. Nah iki. Ini iki senggakane paling banter dhewe ya. Oh iya ta. Wah iya. Aku wet mau nyuwun sewu apa tak tamatne siji-siji. Heeh. Mufida ki olahragane anu kok berbelok dadi sing kelo. Anggo angkat junjung. Ndok Mufida menika piyai Tulung Agung ning kuliahipun wonten Ngayo Jakarta. Selamat pagi Ndok Mufida. Nggih, selamat pagi. Sehat ya? Alhamdulillah sehat, ya. Bapak. Sekarang sudah semester berapa? Semester 7. Kuliah di mana, Ndok? Wonten ing Sekolah Tinggi Bahasa Asing LIA Yogyakarta. Bahasa Asing LIA. Yang diambil jurusan bahasa apa? Bahasa Inggris. Mestinya bisa bahasa Inggris. Sedikit. Tolong sedikit. Sapa teman-teman kita yang sedang menonton wayang dengan bahasa Inggris dari LIA Yogyakarta. Oke. Okay. Good. Ini pagi ya, Pak ya. Iya, good morning, ladies and gentlemen. Morning. Thanks for your attention and enjoy watching the shadow puppet with three dalang ya three Pak dalang, ya. Three dalang, okay. Nebeli Ki Bagong, Ki Atno and Ki Sri Kuncoro. Sri Kuncoro. Brimob. Kuncoro Brimob. Ki Bagong. Sri Kuncoro Brimob. Yeah. If I call you Ki Bagong, yeah, mono. Ki Bagong Darman. SH. Yeah. I love you, you love me, I content you love me. Aku ora mudenge ngono kuwi iki tenane. The next song is what? Podang Kuning song. Okay. Your voice please. Okay, di bawani Orno. Oh. Apa anu imane? Orno. Apa bahasa Inggrisnya bawa mau apa? Dibawani Orno, ya mami renek bawa renek. Enggak, maksudnya dibawani apa enggak gitu. Kalau bawa saya kurang tahu bahasa Indonesianya apa. Gitu. It's better to you bawa Podang Kuning song. Oke. Okay. And I listening for you, come on please. Okay. Introduce. Introduce ya apa? Introduce. Yuk, kayak apa? Suaranya gendut, Mufida. Langsung dibawani Rian Gih nih. Ige. Anjir. Ya, sip. Yo, mangga sinden impoten. Dalam bahasa Inggris aja. Important itu penting. Penting. Kok important. Wong jenenge kesleo ku ya biasa ta ya. Ya little body. Apa? Nadian wujud temong paksi punten nggih Pak, kalau niku kira dindredeg gitu. Tapi loh. Bagus. Soalnya ini first time saya ikut jenengan. Oh, baru gitu pertama kali. Maybe in the next show you can with me again or with Mr. Rianto or Mr. Brimob. Ah,
Okay. Alright, siap. You like it? Yes. You gelem kelon-kelon Jakarta kono. kan kelon Jakarta bareng. Blandongnya lho. Maksudnya dolan-dolan ngulon Jakarta. Oh, kelon-kelon. Memang kalau dolan itu artinya kelon-kelon gitu. Iya, kelon-kelon Jakarta kono. Aku iku mono. Besok kita kelon-kelonan ya Pak Dalan. Di mana, Pak? Wes, bojoku nonton streaming. Peti dhewe. Lah katanya dolan-dolan artinya. Dolan-dolan ning Jakarta, ke Yutengmi ya. Bakonge. Wah, Jan. Iki aku gumun tenan nek bumi iki sindene Bagong Group iki luar biasa. Wis pokoke kudu diramu. Iki sindene iki gelem 150 tak jak Jakarta. Sak klosone karo sak sak minyange. Gue wedi yo de. Miss Mufida, yes. Can I ask for you? Yes. Do you have a boyfriend from no? No. No. Yes. Just alone in here. Yes, I'm single. That's great. You single? Yes. You. Why? Apa? Why I'm single? Why? You mukman? What? Can you repeat please? Ora maksudnya, apa kowe iki gelem ngemut permen? Tegese men iki ora laki-laki bukan. Dadi mbok ya aja penemune elek ana Wida iki cet mau elek ae. Permen in English is candy. Yes, candy. Oke. Okay. Candy-nya siapa, Pak? Ora emang. Ora. Terus, Mbak, yuk. Halo. Aku sinden kene wong berpendidikane tinggi. Ya. Luar biasa tenan. Aku ndelek bunga. Ini namanya ada generasi penerus. Dan saya mohon anu untuk Miwida jangan hanya S1. Mungkin bisa S2, S3. Amin. Aku mung nderek memuji, nderek donga muga-muga Bu anu ki ning kene bermasalah. Lho, kok sik to? Lah kok nek masalah kan lungone mesti ning Jakarta. Terus lagune nemu kowe ngono kae. Aku ya jan. Ora jelas iki. Tenan nak yo. Yo. Jarine garek telas. Apa? Jarine garek telas. Gak bisa. Golek. Ya. Golek isi podang. Sinaune piye yo? Iso deep banget. Suara niki dalem banget. Ora perkara sinaune piye. Lah piye? Wong wedok yang nggere bungkuk ngono kuwi wis genah cetha. Lho, kok iso ngono to? Wah, cetha tenan. Wis sampean bayangke, nek ketemu wong wedok bungkuk ngene iki terus kaya apa, Cuk? Wah, jan mak pol tenan iki, pol-polan iki ya suarane ya apik tenan. Aku ora nyambung kok. Ya, Mrs. Mrs. Ibu bunga nyanding kiso dati payah tambah pating tercep ning rasa luar biasa yo dikai langgam sing penak ya
Sing walus kae ben suarane karaktere Mbak Mewida cetha. Ayo silakan Mas Anggit. Buka celok sinten kula? Panjenengan mawon. Aku ki pengen ngrasakne sampean ya. Suarane. Oh ya ngrasakne suarane sampean. Bapak wis arek dani ya. All right sir. Oke. Oke nek kene arek ras sego. Yuk. Nek mi godhog.